Kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, kurane ngono. Ha iya nek ora lahir batin berarti memang arep do gemremeng gogulak dalam. Kuwi jare lahir batin. Nek lahir batin ki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan iki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Marai penyakit. Ciro lupat. Cerewet lah sang ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit lho ya. Ora kena kepunjulan barang lho. Ora, aku ya apal kok dijiku nek ngene-ngene iki langsung penuh. Ciro lupat 6 8 9 10. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa anggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Oh. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Akar golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom ki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming. Ha? Lho. Transferan ki apa? Menek takoni karo penonton, "Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas?" Adong, cepet sugih aku.